Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'da. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Kita syukur dengan Allah atas sedaya nikmat ingkang diparingi dumateng kita panjenengan sedaya. Kita dipun paringi kesehatan, sarasan, dipun paringi istiqomah dalam ibadah, lan langkung pol malih kita dipun paringi enten riku saged nindakaken salat isya kanthi berjamaah dan semanten menika wae. Ingkang punapa Nabi ngendikaaken man shalah al isya fi jamaatin faka'annama shalah nisfal laili. Sinten tiyang sing salat berjamaah isya piyambake angsal pahala kados dene salat sunnah separuh malam. Masya Allah, nikilah luar biasa pahalane salat isya kanthi berjamaah. Salajengipun shalawat ugi salam tetep ing atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita umat nindakake sunah-sunahipun diperintahke supados mengikuti Kanjeng Nabi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderengipun kita menginjak tengene kajian tentang bab yang menika meninggalkan sholat niku termasuk dosa besar ingkang ngungkuli yang menika perbuatan maksiat kados dene zina, kados dene mabuk-mabukan. Kita badhe membacakan sekedhik nasihat saking Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri niku sinten? Hasan Al-Basri niku yang menika seorang tabi'in ulama besar. Tabi'in ulama besar. Dipun riwayataken piyambake murite Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Piyambake ngendikake wonten hadis enten dipun riwayataken kalian Ibnu Abi Syaibah enten kitab Musannafipun. Piyambake ngendikake innal iman laisa bit tahalli wa tamanni. Innamal iman ma waqarra fi qalbi wa sadaqahul amal. Bilih sik dijenengke iman niku mboten namung sekedar tahalli, hiasan. Hiasan ming lamis-lamis. Sing dijenengke iman Islam niku mboten namung sekedar tulisan status wonten nggen KTP utawi enten nggen kakang. Banjane kepak. Sing dipun wastani iman niku mboten mung sekedar ucapan lisan aku ya iman. Aku ki wong Islam. Mboten. Utawi iman niku nggih mboten namung sekedar enten mriku tamanni, angen-angen. Angen-angene pengin dadi wong Islam sing tekun, sing teng masjide tertib, salat berjamaah tertib. Angen-angen tok. Tuh bahkan mungkin angen-angene luar biasa kita iki pengin mlebu swarga. Sedaya tiyang niku nggih menawi ditangeti siji mboko siji setunggal mboko sawiji ditangeti pengine pripun benjing nek sedo iki pengen mlebet swarga nggih ta. Tapi napa wadah tiyang sing pengen mlebet swarga ning mung angen-angen tok. Lha wipun nggih menika piyambake pengen mlebu swarga ning boten purun belajar ilmu agama Islam. Piyambake pengen mlebu swarga ning salat lima wektune babar belas. Pengen mlebet swarga salat lima wektune bolong-bolong. Pengen mlebet swarga teng masjid nek pas Idul Adha kali Idul Fitri. Idul Adha sekedap malih. Pengen mlebet swarga ning teng masjid namung nindakake pas salat Jumat tok. Enjing-enjing. Jumat niku nggih. Niku berarti mau angen-angen tok, nggih. Pengine muluk-muluk mlebet swarga angsal rahmati Allah ning kenyataan prakteke piyambake mboten enten tekad enten mriku beramal kangge bener ke keimanane. Mula Hasan Al-Basri ngendikaken innamal iman ma waqarra fil qalbi wa sadaqahul amal. Sing dijenengke iman niku sesuatu sing menetap dalam hati, menancap dalam hati terus dibenerke kanthi amal perbuatan. Nek ngaku iman, kathah tiyang saged ngaku iman, aku iman, aku iman ning kenyataane kita nggih. Bahkan para bapak ibu cacat nem niku sing nggih mungkin jarak ke masjid salate sing sak gelem dhewe ditangeti besok nek mati pengen temu dia pengen swarga. Ning jauh kali masjid jauh kali kadang salat lima waktu niku sing kirang tertib.
salate teng masjid namung nalikane salat Jumat. Nyambangi masjid ku nek pas salat Jumat. Tapi pengennya mlebet swarga. Angen-angen tok nih. Dan kadang tertipu kali nggih batine dhewe, tertipu kali perasaane dhewe. Tertipune pripun ujit nempi cek rasa umure cek panjang sehingga dinikmati dhisik hidup niki. Masya Allah, ngeten nggih. Tiang sing meninggal dalam kondisi muda niku mboten sekedhik ya, kata. Pramila kadang kita jumpai teng masjid-masjid niku sing teko teng masjid niku sing nem-nem apa sing sepa-sepa. Wah, sing pun sepuh-sepuh. Padahal sing namine kematian niku mboten pandang bulu. Sing nem nggih meninggal kata. Sing dereng dewasa meninggal nggih mboten sekedhik. Nikilah para Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya iman niku mboten namung sekedar angen-angen, mboten namung sekedar enten mriku mung dados cita-cita sing tanpa dilakoni. Urusan donya mawon nek mung dinget-nget niku mboten dadi. Mboten kelakon, nggih mboten. Pengine sugih rezekine kathah ning ora tau nyambut gawe. Ning omah ae. Lan wancine sugih lho, sugih. Wancine mangan iso mangan. Mangan-mangan tok ngene, angen-angen tok. Wating rekening cita-citane, rencanane ning mboten tahu direalisasikan. Emang sekedar cita-cita dan rencana. Urusan donya padahal niku. Yang sing sakniki nembe anget-angete delokas tahun politik kita nggih. Sing ajeng nyalon dadi anggota dewan niku napa terus bar nyalon terus meneng ning omah ngoten? Nah, wancine menang ya menang. Oh, boten. Kawit sakniki jare wis melakukan safari politik, wah, mengenalkan diri dengan masyarakat, dicampur dengan janji-janji manis kena. Ampun palsu kok kena urusan ini. Janji-janji manis kena, manis. Luar biasa kena. Wah, pengine nek aku dadi semua nanti dibangun. Nah, niku usaha kena niku ora berangan-angan. Dan berarti ini dipraktekke, kepinginane dipraktekke gitu nggih. Ya walaupun kadang praktekke niku duka, kadang niku ya nganggo tenanan nganggo bener napa mboten nggih perlu diteliti malih. Nek praktekke menghalalkan segala cara niku mboten bener. Lah, niki para Bapak Ibu, iman mboten namung sekedar angen-angen. Mula Hasan Al-Basri ngendikake malih wonten ya, riwayat lentune nggih menika inna qauman al-hadhum al-amani hatta kharaju minad dunya wa malahum hasanatun. Tiang niku oke-oke dirusak kanthi angen-angene dhewe. Nggih, rusak karena angen-angene dhewe. Pripun? Piyambake meninggal dunia metu saking donya niki bahkan mboten beto pahala sedikit pun. Ing piyambake nalikane ditakoni wa yaqulu akadum inni ahsanadz dzanni bi rabbi. Nek wa kadiba lau ahsanal dzan la ahsanal amal. Nalikane ditangleti lho aku ki jane iki yo pengin entuk swarga, aku tuh pengin entuk rahmate Allah, pengin ampunane Allah. Aku ki yo butuh Gusti Allah iki. Ning dhek ngomong ngono ki goroh. Gorohe pripun? Mboten enten prakteke. Gur ngomong tok, ngeten nggih. Umpama bener-bener piyambake niku husnudzon, berprasangka baik kali Allah, mesti persangkaan baiknya niku diwujudke kanthi amalan. Pramila para Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya dalam enten mriku merealisasikan keimanan niki bener-bener dipun praktekke kanthi amalan-amalan kesetiap harian. Termasuk kita belajar ilmu agama niki merealisasikan amalan. Mergane apa? Tiang beramal boten mungkin saged lurus nalikane boten dipun sertani kalian ilmu. Kita pun selalu meminta dengan Allah ihdinas siratal mustaqim. Niku intine napa? Nyuwun petunjuk sing lurus niku kanthi ilmu. Tiyang saged lurus niku mboten kok ujug-ujug keto wangsit ngene langsung dadi wong sing lurus, mboten. Tiyang saged lurus niku menawi cedhak kalih ilmu-ilmu sing diajarke kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk para Bapak Ibu, sekedap malih kita badhe nggih menghadapi ibadah ingkang agung ingkang luar biasa wonten bulan Dzulhijjah yang menika ibadah kurban. Ngaten nggih? Ibadah kurban. Kathah tiyang niku sing angen-angen pengin enten niku piyambake saged kurban. Ngeten nggih.
saged enten mriku beribadah menyembelih hewan nalikane tanggal 10 Dzulhijjah. Tapi kadang kala mboten enten realisasine. Akhirnya napa? Nggih mboten wujud kita nggih. Mboten wujud. Bapak Ibu, niki kula membacakan satu riwayat enten nggih tafsir Ibnu Katsir. Nggih menika ceritane Imam Abu Hatim Ar-Razi. Imam Abu Hatim Ar-Razi niku nate piyambake niku pados pinjaman uang wekdal semanten. Pinjaman uang piyambake kanthi pinjaman uang. Nggih, pinjaman uang niku jaman riyen mboten tembang ngene, tengene rencang sing gadah rezeki luwih ngoten. Pinjam uang enten mriku kangge tembas kewan terus disembelih nalikane tanggal 10 Dzulhijjah. Lajeng kita ngerti kalih ulama lain dune, apa bener sampean kurban nate golek utangan? Pripun jawabe Abu Hatim Ar-Razi? Yang baik jawab lakum fiha khair. Soalnya aku tahu krungu ya Gusti Allah dawuh enten gen Al-Qur'an bilih di dalam kurban itu akan ada kebaikan. Kebaikan dunia sampai akhirat. Bahwasanya para bapak ibu tiang sing enten mriku bener-bener nemen-nemeni dalam beribadah walaupun kadang kala dadak nganggo meksa. Tapi ketika itu bener-bener ikhlas pasti akan mendapatkan ganti ingkang langkung saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu wonten lingkungan kita niku nggih masyaallah nggih. Tiyang niku hidup niku pasti bergelut bergelimang kalih sing naminipun kadang pinjaman kangge nopo kangge ekonomi setiap harian. Atau bahkan sing terjadi kadang pinjam niku kangge naming istilahnya sesuatu sing boten pokok kadang ngene. Pokok niku kan sandang pangan papan namanya pokok ngene kebutuhan apa namanya primer ngoten nggih. Terus pas zaman sekolah niku diajari ngoten lho Pak Guru. Adapun lentu nih para bapak ibu niku kadang nggih enten mriku upami enten ya alhamdulillah utawi mboten enten niku nggih tesih saged mlampah ngoten nggih. Kendaraan seadanya kadang pengine sing mewah ngene sing peton 2024 dari medal nggih, dari medal. 2023 bulan Mei metune. Semoga sing pengen terbaru, pengen enten mriku mboten ketinggalan kalih rencang. Dan kadang-kala niku nggih rada meksa. Para bapak ibu, ibadah kurban niku namung setahun sepisan. Bener ibadah kurban niku menurut jumhur ulama niku hukumnya sunnah. Menurut Imam Hanafi wajib kangge sing mampu, wajib kangge sing mampu. Ananging kita coba dibanding ke kalih enten mriku kehidupan setiap hari kita. Kita enten mriku dalam keduniaan sing kadang kita namung nuruti kesenangan, sing kesenangan niku sementara. Nek pun ditinggal sedo nggih pun selesai, kira mboten. Niku kita wantun nyengko. Apa mulai nek sing jenenge yang Jatiyoso niku ajeng hajatan niku paling mboten nyepake sapi sekawan ngene nggih, sikile. Papat telu empat. Kadang 4 ekor nopo nggih mboten mung 4 kaki ngene. 16 berarti sikile. Papat ping papat. Dan itu kadang ya wis pokoke seneng gitu nggih, seneng. Lah pramila para Bapak Ibu, napa kita boten pengin rakyat tangan mriku nggih seumur hidup kita panjenengan sedaya bisa berkorban kangge Allah. Berdasarkan enten mriku perintahipun Allah wonten surat Al-Kautsar fasalli li rabbika wanhar. Nabi Muhammad diperintahke supados enten mriku menyembelih kurban salat kangge Allah semata. Termasuk kurban enten nggih 10 Dzulhijjah niku. Para Bapak Ibu, enten mriki tesih enten gandeng jeneng kalih utang nggih. Utang niku nggih seseorang niku kadang nggih umum enten nggih satu masyarakat niku gadhe utang. Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih gadah utang. Nek ampun diwastani nek utang kuwi sunahe Nabi ampun nggih. Wah, utang aku mau Nabi utang nek sunahe Nabi utang. Mboten. Nabi utang itu karena kebutuhan mendesak. Nabi tumbas gandum wekdal semanten. Nek cara sakniki beras ngantos gadekke tinggi barang jaminan niku baju perange, baju besi. Niku Nabi sallallahu alaihi wasallam utang tumbas gandum tenggene tiyang Yahudi. Nah, dan iki para Bapak Ibu, artinipun hutang niku kadang enten satu masyarakat itu satu hal sing biasa. Ananging tetep sing perlu dipun pahami hutang niku harus kita napa niku perkirakan sekiranya mboten kepepet pokoknya saged dipun hindari. Napa malih namung kangge mengejar napa
Alhamdulillah. Gengsi kita ki aneh iki repot kita ki. Aneh iki karena enten mriku tekanan napa niku gaya dan tekanan itu berbanding lurus kita ki. Yang niku nek gayane terlalu banyak, tekanan hidupnya semakin berat. Niku terus niku fisika ngoten terus. Ngoten. Lan iki para Bapak Ibu, enten buku zikir dan wirid sehari-hari ingkang judulipun Hisnul Muslim ingkang kula kenalke nalikane malam napa nika? Rabu menika. Enten satu doa agar seseorang bisa melunasi hutang. Wah, seneng kita iki. Biasanya diajari doa ngeten iki rata-rata seneng terus dihafal. Enten mriki enten halaman 552. Saged dipun tingali iki enten kitab doa-doa niki gadane masjid iki mengke saged dipun ampil dipun catet enten gedrike. Nggih. Enten dua doa sing diajarke saking Kanjeng Nabi kangge tiyang sing keberatan hutang gen saged melunasi hutange. Doa sing pertama ra diringkes, doa kedua ra dipanjang. Niki kula baca sing setunggal mawon. Belajar niku nek kata-kata wah pengene apal doa kabeh sedina 5 nggih. Sesuk ilang kabeh ngene. Ulama ngendikake man akhadha jumlatan nggih, fukida jumlatan. Sinten tiyang nek belajar niku langsung kathah. Le ilang nggih kathah ya. Nggih. Wah, penjelasan aku kayak banget gitu. Bareng ngoten mengke bar ngaji apa mau lali kabeh. Lali. Mau apa? Lali kabeh. Niki enten doa sing pendek. Nggih menika satu ketika nggih menika enten riwayat Tirmidzi. Satu ketika enten mriku sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enten mriku ingkang naminipun Abi Wa'il an Ali radhiyallahu anhu enten seorang budak sing teko tenggene Ali. Budak mukatab niku napa? Budak tiyang sing dadi budak nyicil awake dhewe gen saged merdeka. Intine gak ada utang kathah. Terus piyambake niku lapor kalih Ali bin Abi Thalib. Bila dhek niku keberatan utang, aku berat utang kebutuhan pokok bener. Nggih merdeka awake dhewe niku kan kebutuhan pokok. Nah, terus niku pripun? Kula njaluk tulung niki pripun jenengan enten solusi napa mboten? Teng Ali radhiyallahu anhu dipun tawari, gelem ora tak ajari satu doa sing aku pernah dhisik diajari Kanjeng Nabi. Dadi Nabi ngendika, "Lau kana alaika mislu jabalin sirin dainan addahallahu anka." Umpama wong kuwi gelem maca doa niku walaupun utange sak oke gunung. Utange sak oke gunung, utang oke banget gitu lah. Bakal saged diparingi nyaur kali Gusti Allah. Ngeten. Diparingi saged nyaur kali Allah. Ya menika doane Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ngeten. Ketingale enten sebagian pun hafal mungkin. Oke. Dereng ngoten. Mireng nembe niki. Alhamdulillah berarti kan temriku kita tambah ilmu enten nggih. Enten mriki enten halaman 152 kula tekuk enten mriki. Mengke saged dipun tingali niki bukune enten sekawan wingi enten Ghazal. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Enten gedriki ya. Sing artine ya Allah, jadikanlah aku merasa cukup dengan yang halal dari yang haram dan buatlah aku merasa puas hanya dengan karunia keutamaanmu. Bifadlika amman siwak. Artinya pripun? Artinya tiyang iku dipun paringi saged enten mriku napa dengan rezekine Allah, pemberiane Allah sing halal itu merasa cukup. Sehingga mboten mudah-mudah hutang, mboten gampang-gampang utang. Soalnya enten tiyang niku senengane utang niku enten mboten? Enten nggih. Enten kadang niku. Jadi wis cukup niku nek ora utang jare ora semangat. Urip ora utang ki ora semangat. Jare kan bener niku kirang pas niku nek. Ken semangat tak Mas utang Mas. Jadi kok wis cukup ngoten niku wis nggawa sertifikate napa BPKB ini digo nyandi ken semangat le nyambut gawe. Niki jane kirang pas niku. Artinipun kita panjenengan sedaya ken merasa cukup dengan rezekinya Allah mboten mudah enten mriku pinjam lan dipun paringi cukup
kalian rezeki keutamaane Allah sing diparingke dumateng piyambake. Artine piyambake saged cukup ngecaki rezeki sing pun diparingke. Sehingga enten mriku para Bapak Ibu dengan kecukupan itu saged nek nggadahi utang saged kesaur, saged kesaur. Lan enten doa sing nomor 2 ra dipanjang iku saged wonten pertemuan ingkang badhe ngajeng. Niki enten halaman 152 nek ajeng menghafalkan niki saged dipun serat lan dipun hafalke wonten ya utawi enten pas manggo salat ngaten nggih. Pripun Allahumma fini bihalalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Langsung hafal nggih. Masyaallah, langsung hafal ngoten. Nek dereng hafal saged diwaos. Salam katen Bapak Ibu, kita langsung tenggene bab meninggalkan sholat termasuk dosa besar. Nah, kita di halaman 51 katanya. Meninggalkan sholat termasuk dosa besar. Meninggalkan sholat 5 waktu walau setunggal kemawon itu dosa besar. Misalnya tiang sholat 5 waktu ini tertib, ning setunggal tok subuh niku sengaja kawanan terus atau bahkan mboten subuh. Niki dosa besar nih. Tetap dipun anggap dosa besar al-kabair. Imam Ibnu Qayyim ngeten nggih, piyambake ngendikaken kaum muslimin sepakat bilih ninggalke salat wajib. Maksudnya salat 5 waktu dengan sengaja adalah dosa besar yang paling besar. Dosa tersebut lebih parah daripada membunuh. Membunuh itu adalah dosa besar gitu. Dan itu dosa ninggalke salat lebih parah daripada minuman keras, lebih parah daripada merampas harta orang lain. Merampok niku dosa besar gitu. Tapi nek ninggalke salat dosane luwih gedhe ninggalke salat niku. Lebih parah daripada zina. Zina naudzubillah. Lebih parah daripada mencuri. Naudzubillah nih, yang nolong merampas hak orang lain zalim niku dosane tesik sak ngandhape meninggalkan salat dengan sengaja. Orang yang meninggalkan salat akan mendapat hukuman dan kemurkaan dari Allah lan mendapatkan kehinaan dunia sampai akhirat. Dijelaskan wonten as-shalah hukmu tarikuha. Nikilah Imam Ibnu Qayyim ngendikake mekaten. Terus dosa niku nggih enten tingkatan-tingkatane. Kados dene pahala amal ibadah niku nggih bertingkat-tingkat. Salat sunah niku sing paling top, paling pol niku napa? Salat fajar menika salat tahajud secara salat sunah mutlak. Nek salat rawatib sing paling top, paling jos pahalane salat sunah fajar 2 rakaat sebelum salat subuh. Nah niki enten tingkatan-tingkatane. Semanten ugi dosa ngeten tingkatane. Dosa sing paling pol mentok nomor wahid syirik, nomor kalih ya menika meninggalkan salat lan saterusé. Mula dosa-dosa niku diperinci diurutke kalian para ulama zaman rumiyin namine enten kitab Al-Kabair, kitabe tipis ngoten. Nate kula kaji wonten ing Masjid Telopo 76 dosa besar ngeten nggih. Mulai pertama kesyirikan, nomor kalih saterusé ngeten nggih. Temriku salat termasuk peringkat nomor 2 maupun nomor 3. Nah, nikilah para Bapak Ibu dosa ngenten sing bertingkat-tingkat. Ibnu Hazm Al-Andalusi, ulama saking mazhab Az-Zahiri, yang baik ketika tidak ada dosa setelah kejelekan yang paling besar daripada dosa meninggalkan sholat hingga keluar waktunya dan membunuh seseorang mukmin tanpa alasan yang dibenarkan. Dosa yang paling besar niku meninggalkan sholat sampai keluar waktu. Lan enten mriku nomor kali membunuh orang Islam. Lah Bapak Ibu, enten mriku menurut pendapatipun Ibnu Hazm Al-Andalusi, tiyang sing sengaja ninggalke salat sampai keluar waktu sengaja nggih, sengaja mboten pergo lali, mboten pergo nuwun sewu keturun sampai enten mriku keluar waktu niku mboten saged dikondok. Karena tiyang sing sengaja salat di luar waktu sampai waktune habis
niku sami kalian tiang sing salat sebelum waktunya. Tiang dhuwur sengaja jam sekawan, sami kalian tiang dhuwur sengaja jam 11. Sah napa boten niku? Boten sah. Tiang dhuwur jam 11. Sah napa boten? Dereng wektune lho nek teng Indonesia. Boten sah. Niku sami kalian tiang sengaja dhuwur jam sekawan pun wedale asar. Artinya pripun? Sengaja meninggalkan sholat itu mboten enten konco. Lah terus pripun nek pengen tobat? Yang mboten saged konco, sagede bertaubat, istighfar sak kata-katae, memperbanyak sholat sunnah. Kalau yang sengaja sholat sampai keluar waktunya, mboten saged dipun konco. Menurut Ibnu Hazm Al-Andalusi, mazhab Az-Zahiri, ngaten. Lan niku sing dipun pilih kalian beberapa ulama sakmenika nggih ngaten. Imam Az-Zahabi niku murid Ibnu Taimiyah, mazhabipun Az-Zahabi niku Asy-Syafi'i, mazhab Syafi'i, ulama mazhab Syafi'i. Piyambake ngendikake orang yang mengakhirkan sholat hingga keluar waktunya termasuk pelaku dosa besar, dan yang meninggalkan sholat secara keseluruhan yaitu satu sholat saja dianggap seperti orang yang berzina dan mencuri. Hal ini karena meninggalkan sholat atau luput dari sholat tersebut termasuk dosa besar. Oleh karena itu orang yang meninggalkan sampai berkali-kali termasuk pelaku dosa besar sampai dia bertaubat. Sesungguhnya orang yang meninggalkan sholat termasuk orang yang merugi, celaka, dan termasuk mujrimin, yang sing berbuat dosa. Terus yang sing ninggal sholat dianggap kados dene naudzubillah melakukan berzina atau melakukan pencurian. Pencurian itu wonten nggih mata masyarakat itu sesuatu yang sangat jelek, sesuatu yang sangat keji. Bahkan sosok boten sekedhik kita nggih tentang kasus pencurian adalah konangan kecekel di amok masa. Saking jeleknya dosa mencuri. Neng para bapak ibu nek ditimbang secara hukum agama niku dosane tesih ageng meninggalkan sholat secara sengaja sampai luar waktunya. Napa mulai niku dadi rutinitas, angger subuh ora tau subuh, angger maghrib mboten tau maghrib, utawa mboten tau zuhur. Nek maghrib isya subuh sregep teng masjid, ning zuhur mboten tau. Utawa asar maghrib isya sregep teng masjid ning subuhe mboten tau. Utawa nek Jumatan sregep teng masjid ning liyane mboten salat. Ini lebih parah lagi, terus rutinitas itu niku. Niku lebih parah daripada mencuri dan berzina. Mulai kemudian dijelaskan tulis besar, ingat meninggalkan sholat lebih parah daripada dosa zina, selingkuh, mabuk, berjudi dan korupsi. Nah, sakit tinggi status nih, quotes nih status. Status atau nabi niku sing asekat di sini yang penting betul sing nyindir. Status HP senengane nyindir mengke sing disindir sapa sing tersinggung sapa. Pengennya nyindir si A tiba sing tersinggung si B akhirnya tambah musuh gitu. Gimana sangat. Jadi para bapak ibu menulis status, nulis yang terjadi media sosial, nulis yang terjadi grup niku dihitung kali malaikat, dicatat kali malaikat. Ma yalfadhu minkum illa ladaihi raqibun atid. Setiap tiang niku ngomong termasuk sak menika nulis niku dicatat direken kali malaikat raqib atid. Ngoten nggih? Raqibun atid, malaikat raqib atid dicatat. Napa sing dados perbuatan kita, ucapan kita, tulisan kita. Nek tulisan kita niku isine nasihat, ngajak sholat, mengingatkan sholat, mengingatkan tentang akhirat, ini masya Allah dicatat saya udah. Bab keempat, orang yang meninggalkan sholat bukanlah muslim. Wah ini parah. Mengenai besar nih akibatnya, parah nih akibatnya ternyata. Berdasarkan tentang penjelasan para ulama. Imam Asy-Syaukani rahimahullah mengatakan bahwa tidak ada perbedaan pendapat di antara kaum muslim tentang kufurnya orang yang meninggalkan sholat karena mengingkari kewajibannya. Tiang sing ninggalke sholat, rumangsa sholat itu mboten wajib, sholat kira wajib. Niku sepakat umat Islam
niku tiyang niku kufur. Ya niku kufur. Termasuk para bapak ibu yang menika nek tiyang sing muslim secara umum sing ya fitrahnya orang Islam niku sepakat niku. Pilih wong tinggal ke salat itu ya temriku kufur. Nah termasuk yang menika tiyang sing belajar ketoke belajar agama ning salah pengajian, salah guru. Napa niku? Nggih, senengane belajar tentang tasawuf sing enten tingkatan-tingkatane menika syariat, hakikat, makrifat. Nanti kira nggih. Terkelomong kisah nggih. Nggih, hakikat syariat, hakikat, makrifat. Ku nek wis tingkatan makrifat dipercaya jare umpama ora salat ora apa-apa, soalnya tingkatane wis makrifat, wis cedhak karo Gusti Allah, wis ora usah salat. Niki tiyang sing duwe keyakinan ngoten niku hukume kufur, hukume mboten Islam. Sing mboten salat niku mau rumangsa wis makrifat, dijak salat, enten berapa kata mboten niku? Kata. Ya, pakaiane ngiyai, pakaiane ustaz gitu. Pakaiane kados tiyang Arab. Ning nalikane Jumat, dijak Jumatan nggih. Mboten purun sedang disi opo. Ngantek sing Jumatan mantuk niku piyambak sen niku nongkrong enten kena apa mah. Lho, ditekoki oleh tiyang-tiyang lupa. Pak, sampean kok ora Jumatan? Wah, Jumatan iki kan wong sing syariat-syariat aku wis marifat. Jumatan ku ning Mekah kan. Dek lali. Nek enten mriki Jumatan iki enten Mekah jam 8 gitu nggih. Gitu nggih. Mriki Jumatan enten Mekah iki jam 8 urung pancine. Jumatan ning jare ngakune wis Jumatan enten bahkan yang sing duwe kepercayaan ngoten niku walaupun dari salat katakan wah nek kae Pak guruku kae mursyidku kae jenenge mursyid ngoten walaupun sing enten mriki peninggal ya Pak mursyid meninggal mursyid niku guru pembimbing enten gen bahasa sufi ngoten mursyidku kae wis tingkatane makrifat. Ati ra salat ora apa-apa, tingkatane mursyid, tingkatane makrifat mursyid kuwi. Ade ku tiyang sing duwe kepercayaan ngomong ngoten niku terus percaya kufur piyambake, walaupun dhek salat. Nauzubillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam niku mboten ming wali, mboten ming ustaz, mboten ming kiai. Nabi niku mboten dijamin surga. Terus Nabi napa ninggal ke salat 5 waktu? Boten Nabi sakit men dipapah dibopong teng masjid kangge nindakake salat berjamaah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kan Nabi. Lah kok enten tiyang sing senes Nabi tapi rumangsa pun wah tingkatane napa terus ra gelem salat. Lah niki parah ngene parah. Umat Islam sepakat yang sing mengingkari wajibnya salat ya kufur. Utawa duwe kepercayaan personal tertentu pun boten wajib salat. Oh kayaknya wis ora wajib salat kok kufurnya siapa ini? Tiyang sing boten wajib salat niku namung tiyang satu orang gila. Orang gila. Nomor kali akal ilang, contohnya koma, contohnya semaput rong dino lah ini diangkat pena sing piyambak catatan amal belum mukallaf. Nomor 3 yang sing mati wis ora wajib salat. Dhek di salat iki ngoten lho. Berikutnya, ya menika namun apabila meninggalkan salat krana malas, nek tesih meyakini salat 5 waktu niku wajib ning krana malas. Piyambake enten mriku menurut ulama wonten perselisihan pendapat. Mayoritas ulama kados dene Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi lan ulama-ulama lentune piyambake jelaske tiyang sing ngoten niku mboten kufur. Neng enten niku tiyang sing ngoten niku fasik sampai piyambake bertobat. Nek mboten bertobat piyambake angsal hukuman nggih menika dieksekusi utawi dibunuh. Enten gen pemerintah Islam. Pemerintah Islam nggih. Lah niki artinya pripun? Artinya yang sing mboten salat niku nggih mboten enten slamete pokoke ngeten. Enten donya hukumane ngoten niku asline. Walaupun nggih meyakini ora salat, malas iki lho, keselera mesti kuwi. Lho salat ki wajib lho. Iya aku bener ngerti salat ki wajib wis.
Kowe laki-laki males, urung niat atimu. Atimu pokoknya urung niat iki aja dipaksa. Nah niku tiyang sing ngoten niku menurut jumhur ulama, Imam Syafi'i, Imam Maliki niku mboten sampai kufur ning diketobat. Bahkan enten pemerintahan Islam zaman rumen dipenjara tiyang sing ngoten. Ketahuan mboten salat penjara sampai gelem salat, nek mboten purun salat nggih hukum had kalih pemerintah. Niku zaman rumiyin. Adapun sebagian ulama salaf zaman rumiyin niku enten sing sebagian berpendapat tiyang sing ninggalke salat alasan napa mawon niku tetap hukumnya kufur. Kados dene diriwayatke saking Ali bin Abi Thalib, saking Imam Ahmad, Imam Hambali niku kalih pendapatnya Abdullah bin Mubarak, pendapatnya Ishaq bin Rahawai lan pendapat sebagian ulama Syafi'iyah. Adapun ulama Hanafi, ulama Hanafiyah dan sekelompok ulama Kufah termasuk Imam Al-Muzani muridnya Imam Syafi'i berpendapat orang sing ninggal ke salat krana males niku mboten kufur ning dihukum had. Dihukum had. Namun tidak ulangi meninggalkan salat krana males-males niku mboten kufur terus mboten dihukum had tapi dipenjara. Ditakzir dipenjara. Penjara. Menurut Imam Asy-Syaukani sing paling kuat nggih menika pokoke ninggalke salat entah krana males, entah krana alasan apa mawon walaupun meyakini salat 5 waktu niku wajib, nggih menika hukume piyambake kufur. Pripun nek kufur? Konsekuensine kathah. Tiyang sing boten salat krana males napa krana enten mriku boten purun krana napa mawon alasane atau bahkan mengingkari kewajiban salat, ini kufur. Konsekuensine dhek nek meninggal boten pareng didongake. Umat Islam boten pareng didongake. Boten pareng nyolati. Dek urip men boten purun salat kok bareng mati njaluk di salat boten pareng di salat. Satu niku. Nomor kali nggih menika enten mriku piyambake menawi dados tiyang sepah boten berhak dados wali nikah tenggene anake wedok, anak wedoke. Lha pripun? Nek anak wedoke sregep salat ya bapake babar blas boten salat, boten kenal Islam. Boten saged dadi wali lho. Mulane bahaya nggih yang sing mboten salat. Nek enten kerabate sing meninggal dhek kudune entuk warisan, mboten asal warisan. Hukum lho, mboten nggih ngoten niku. Iku sing jelaske para ulama, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Abdullah bin Mubarak menika terus enten niku Ishaq bin Rahawai. Ishaq bin Rahawai niku nggih ulama sakleting Imam Hambali ya. Niku ngendikane ngoten niku lantasan. Napa meneh nek sampai mengingkari salat iki ora wajib, sok wae tuwek wis ora salat-salatan, salat ngarayopo, mane iku sepakat ulama. Niku piyambake Islame bubrah, walaupun tulisan enten KTP ini boten bubrah. KTP ini ciuntuh tulisannya agamane Islam. Enten napa kakane status agamane Islam. Ning secara hakikat enten piyambake Islame pun bubrah. Sampun bubrah. Inilah para Bapak Ibu berarti yang sing meninggalkan salat. Wonten bab berikutnya nggih menika bahayane ninggalke salat ingkang dijelaske wonten Al-Qur'an wonten pinten-pinten dalil. Mantes pinten niki. Enten buku niki dijelaske ngantos 10 dalil enten Al-Qur'an. Padahal sing kathah niku mungkin ditulis 10 mawon. Menika dalil pertama wonten Al-Qur'an bahaya ninggalke salat wonten yang menika surat Al-Qalam ayat 35. Afana ja'alul muslimina kal mujrimin. Wong Islam niku mboten dipadhake kalih Gusti Allah kalian tiang-tiang sing mujrimin, tiang-tiang sing senengane gawe dosa, tiang-tiang sing durhaka. Sampai ayat yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khasyi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Pilih benjing nalikane dinten kiamat Allah memperlihatkan betisnya. Allah murka, Allah memperlihatkan kekuasaannya, memperlihatkan betisnya. Wekdal semanten tiang-tiang nggih mriku dipanggil kangge sujud tengene Allah. Wedi kabeh tunduk sujud tengene Allah nalikane dinten kiamat. Ning enten tiang-tiang sing boten mampu sujud mergo enten donyane
boten purun sujud, boten purun sholat. Akhirnya pas kiamat boten mampu sujud. Khasyatan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yad'una ila sujudi wa hum salimun. Ya. Pandangan mereka tunduk ke bawah. Mereka diliputi dengan kehinaan, boten mampu sujud, terus boten wani mandeng ningali tenggene Allah. Karena apa? Dhek ngaku kleru salah. Kados dene tiyang nyambut damel nglakoni kesalahan kali bose kali juragane diuneni mesti dingklo mboten wani mandengi juragane kita nggih. Seneni nglakoni kesalahan utawa tiyang sing lagi diinterogasi nglakoni kesalahan. Saking pihak kepolisian interogasi mesti nyimpen ndek wedi gitu, kleru. Kleru. Mboten wonten lan piyambake enten mriku ternyata dhisik enten donya nalikane dijak salat wa hum salimun, mereka andum selamat. Basa Jawa niku andum selamat. Andum selamat niku napa? Andum selamat niku ya salat welas aku. Kono silahkan salat ki apik ning aku salat ae. Tak ngopi ya ning warung wae. Bareng-bareng perjalanan tebing kali rencange piknik sak dusun, piknik sak RT kancane salat teng masjid nggih. Wis dah salat apa aku tak ngopi golek warung kopi. Dek enek wong salat silakan. Utawa bahkan sopire mendek ning masjid. Ning sopire mboten salat malah golek warung kopi. Dan iki andum selamat ngoten niku wis salat apa kono. Golek amal sing akeh kono. Sampeyan mboten salat. Wis aku gampang. Nah, gampang ning mboten salat. Dan iki benjing dinten kiamat nalikane Allah murka. Piyambake mboten mampu sujud dan merasa bersalah, merasa hina di hadapan Allah karena menyadari enten dunyane piyambake mboten purun salat. Saking ayat wonten inggil menggambarkan bahwa dia tidak menjadikan bahwa Allah tidak menjadikan seorang muslim seperti orang yang sering berbuat dosa, mujrimin. Tidak pantas menyamakan orang muslim kali tiyang mujrimin. Kemudian Allah menyebutkan keadaan orang-orang mujrimin. Tiyang sing mujrimin niku antawis tiyang sing senengane berbuat dosa, antawis dhisik enten donane boten purun salat. Iku pun digolongke kali tiyang sing mujrimin. Yang baik boten saged tunduk enten ngajengi Allah nalikane dinten kiamat. Nauzubillahi min dzalik. Kali ini menunjukkan bahwa orang yang meninggalkan salat akan bersama dengan orang-orang kafir dan orang munafik. Seandainya mereka adalah muslim, tentu mereka akan diizinkan untuk sujud sebagaimana kaum muslimin diizinkan untuk sujud. Katanya sujud. Kadang enten mriku piyambake boten purun sujud enten dunya enten akhirat boten purun sujud, boten saged tunduk tengene Allah. Inilah para Bapak Ibu, pentingnya kita enten mriku menjaga salat lima waktu. Ampun ngantos ketinggalan dalam kondisi nopo kemawon. Perjalanan jauh ampun kesupe salat. Umpama enten perjalanan kita boten memungkinkan mampir. Mungkin kondisi badannya najis, pakaiannya najis, mungkin tekan griya pertama sing dikerjake salate. Pas salat. Ampun langsung nyekel liyane salat. Langsung saya kelihatan perjalanan ke masjid, pandai ke masjid, sholat berjamaah, utawi mungkin yang pun ketinggalan saking sholat berjamaah yang baik, untuk berikut sholat ke masjid berikut. Inilah para Bapak Ibu, pentingnya sholat, napa mawon keadaane kedadipun leksanaan. Benten kali ibadah lentune, batas ketidakmampuane terus kemudian bisa diganti atau bisa ditunda. Kados haji boten mampu nalikane sakit, boten mampu nalikane enten corona, boten saged budal, dipun keparengaken ditunda. Secara syariat diizini. Boten mampu puasa karena sakit saged ditunda, dikodok mungkin. Utawa bahkan yang pun sepuh boten mampu kodok ansal langsung bayar fidyah, diganti berarti. Tapi nek salat boten enten kata diganti. Wis tak ganti duit wae aku sapa sing gelem salat tak bayar makili aku boten saged. Utawa dipun ganti istilah salat diganti napa boten saged. Ibadah napa tak istighfar wae. Salate ora usah boten saged. Tetep kita laksanaken salat walaupun sak mampune nalikane sakit. Salam kateng para Bapak Ibu, kata kirang langkung pangkut ning asakan pun saking kula cekap. Mau malih pertanyaan.
Kita tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wonten